Minal aizin wal faizin, luputmu ya De, tak sepurani. Kualek cangkemmu. Luputku De sepira-pira aku njaluk sepura marang sederamu lho. Ngono. Luputmu De, sepira-pira luputmu tak sepurani. Bener kuwi. Sing tuwe akeh salahe, sing nom njaluk sangune. Nah. Nggawa dhuwit ora? Wah, biar wae lagi pisan dipalak kowe. Sik kan, sik genah. Lemah lembut Orang tua itu sebagai senior, apalagi sampean ini gareng wis lama wis suwi ketemu aku yo gak pisan pindho wis ping bola-balik ketemu enek ping 5 ya toh setahun pisan aku rong tau lho sing jenenge mbok sangoni pisan nek kamangka wong bar nyangone aku rezekine mesti akeh. Selamat malam Mas Gareng Wilujeng Dalu, good night Mas Gareng. Selamat malam Sugeng Dalu. Alhamdulillah ketemu lagi ana ing laladan sugih waras Prambon Nganjuk. Nggih, alhamdulillah ketemu lagi. Suwe ra ketemu. Alhamdulillah. Dalam rangka ulang tahun ya kuwi pernikahan ke-27 tahun Bapak Haji Eko Kang Sarto Ibu Hajah Asih. Kula gumun Bujang. Gumune ngopo Mas? Atase bakul wis siamo sugih kaya ngene. Lho, iki jenenge apapun itu ya kuwi pekerjaan nek ditelateni iso ngrejekeni. Luar biasa. Kula mriki nggih pangapunten. Nggih. Bayaran kula 16 juta. Larang men ngungkuli aku. Lho, tenggene bos besi tua kok. Sampean toki 16 juta. 16 juta. Kok iso ngono? Sepeda motorku tak dol. Anu dandake anu mesti neh. Nggih. Alhamdulillah muji syukur. Heeh. Saged makempal kanthi kahanan rahayu wilujeng. Betul. Wong sakmene mbane macake ayu-ayu. Ah iya wong. Tapi kula mboten gumun. Kok ora gumun? Wong sakmene mbane iki sing ketok sing katon nyelek aku dhewe. Lho, kok iso ngono? Macake biasa-biasa, aku sangat luar biasa. Luar biasa. Bengi-bengi direwangi laburan putih raine depe-depe golek sandang badok ya Mas ya. Ah, ngene iki nggih. Bucange aslinipun teng Bojonegoro, teng wilayah Omah sampean, daerah sampean. Nggih wonten adicara halal bihalal teng kantor kabupaten. Malah nggih sowan mriki. Lho, Kabupaten Bojonegoro malam ini juga mengadakan halal bihalal. Ingkang ngadaken nggih punika Buahna Bupati Bojonegoro. Sampeyan malah ning Nganjuk. Nggih, malah teng Nganjuk. Berarti saking tresnane karo aku. Sapa sing ngomong? Saking tresnane karo Pak Haji Eko. Halah, sapa sing ngomong? Lah kok rene? Ah, ning kono ora dijawab kok. Oh. Kotrok aku ning kono. Sing ngejak kene ya. Lah ya kene kok. Ah, ngucapne matur nuwun Mas Gareng. Ngucapaken matur sembah nuwun kagem Bapak Haji Eko. Heeh. Sinten? Pak Eko. Pak Eko. Masuk kok. Karo Ibu Hajah Asih. Karo Ibu Hajah Asih sangat luar biasa penyambutanipun. Kula dugi pun dirupak-rupakne. Karo sapa? Karo Ibu Asih. Dirupak-rupane piye? Wah, Mas Gareng monggo langsung mlebet Mas Gareng. Gue kula ngaten. Wah, kula mlubu bleng tong mae sing gedhe niku. Bek tiyang, Pak. Oh lho ya iya nek keluarga besare akeh, sedulure akeh kok. Kula mangke teng pundi wingking mawon. Kula terus teng omah sik mriki. Lah teng mriku nggih bek malih jajane tundul meret. Wis wong sumbut tok, Sundul meret wong sumbut soalé wong ana. Iya. Akhiripun kula gadah solusi. Mengguri terus. Wonten teng celake kamar mandi. Oh. Terus ning celake kamar mandi? Nggih teng mriku wonten panggenan clepit ngoten. Terus kangge dandan wis sek akhire kula mlebu kamar mandi. Terus mlebu bleng kamar mandi. Bleng. Mboten sios manggon teng mriku. Lho, lejane kono ora nek wong kok. Iya Mas, pangapunten lho. Ngopo? Yo jenenge gombal reget jabang bayi akeh. Lah ngono kuwi saking repote rong sempet dikukuti ora sambok omong. Lah jenenge wong gawe opi-opi ya ewo. Wong duwe gawe. Tapi kula sak mengacungi jempol kagem panjenenganipun Pak Eko. Katoke ya enek ngono. Katoke ya enek. Enek pokoke ilang sitok tak jupuk. Meng katok kuwi mung teles tak candhalke. Katokmu? Ayo bejo engko mulai gak katokan. Kula ya sangat gumun bocange. Gumune Kalih Pak Eko. Sebabe? Putrane 3.
Sampun nika sami pinter-pinter. Ayo no. Edok-edok terus lanang. Beda karo tanggaku. Tanggamu piye? Tanggaku ki bocah ben taune mbridi lah Mas Angger nek tek jagongan tanggaku sing jenenge PI wi bojone meteng neh. Piye? Piye? Sing tanggaku jenenge PI. Kuwi bojone ben taun bridil mana aku no. Ayo kuwi jenenge banyak anak banyak rezeki. Banyak anak banyak rezeki cacahe 7 anake. Wah, 7. Ya, terus. Lah wi akhire saking bingunge Pak Dalang gawe jeneng supaya gak lali durutno nomere. Contone nomor 1 dijenengno JPI. Mergo nomor 1. Nomor 2 PI nomor 2. Pancen nomor 3. PI soalnya nomor 3. Papat PI nomor 4. Mau PI. Terus 6 kuwi wedok. Niku adike itu PI. Sik to, adike itu PI. Lah sing nomor 6 iku jenenge sapa? Jenenge kuwi edok. Kuwi adike itu PI. Nomor 1 JPI, nomor 2 RUPI, 3 LUPI, 4 PI, mau PI. Lah nomor 6 jenenge sapa? Engko tak share it. Aku sampai muni bacok Pak Lurah. Ngawur mangsaku. Ndongakne apa karo Pak? Ndongakne nggih. Intinipun asik. Nggih, ndongakaken mugi kemawon panjenenganipun Bapak Eko dalah Ibu Asih anggenipun mangun bebrayan tansah winantu suka basuki pikantuk rahmating Gusti ingkang Maha Kawasa dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Pun kesupen jing ben nek gadah damel nanggap Mas Akbar malih. Amin. Ya. Pokokipun wonten syarate. Kudu enek garing. Malah. Rupane kowe ciduk dawet ngono aja. Ciduk dawet piye? Aku ning guri mau dilokne. Dilokne sapa? Jebule Mas Akbar mbok kethek ngono, kethek ndasmu kono aku ngono. Lah dandanmu ngono kok. Utune wong iki lho. Didongakne juga yaitu perusahaannya UD Kurnia. Luar biasa toh anak buah. Sangat luar biasa menika sangat cabangipun utawi relasinipun wonten ing luar kota kata sanget. Wonten saking Kaltim, saking Nusa Tenggara Barat, saking Bali nggih wonten. Hebat. Sing kirang Bojonegoro kok gak golek ya. Apa? Relasi. Oh, mau membuka ngono ya sampean arepe anu. Bekerja sama. Ya setor besi gitu ya? Mboten. Lah banjur setor angsuran. Maksudnya setor angsuran gawe anu besi ngono lho. Oh iya. Kucange luar biasa. Niki channelipun terik-terik ingkang ingkang napa niku lab niki? Nggih, wonten sing lab, wonten sing siaran ulang, wonten sing jumuk petilan-petilan nggih. Sangat luar biasa. Niki kula wau kula nggih mireng kabar. Kabare apa, Mas? Wah, tiap tahun teng besaran niku Pak Eko nek mbleh 7 niku 5, nek mbleh sapi niku cahe wonten 7. Mbleh 7 ya apa? Mbleh sapi. Mbleh sapi jenenge menungso duwe luput duwe kami sosolen. Mbleh sapi. Iki ana sebabe. Engkeki kopi telat ya. Mbleh sapi cacahe 7. Cacahe 7. Ben taun lho Pak Dalang. Ngene iki muga-muga dadi acara rutinan tiap tahun nanggap wayang karo mbleh sapi. Allahumma. Amin. Wis tok ora ujar ora kaul, Mas. Nggih, pripun? Wis tok Pak Haji Eko karo Ibu Haja sesuk wayangan wis tok tak gratisi angger wis nanggap ping 100. Lah mudar. Ping 100 gratis. Nek kula mboten enteng-entengan mawon. Apa lho? Nanggap kula ping 15 gratis. Wah, tak ungkuli le, ping 10 gratis. 5 gratis. Ping 3 gratis. 1 gratis. Gak. Mboten. Sing 1 mboten urip. Mboten kobok, corep. Kamangka aku lagi tanggap ping 1 iki kok gratis. Wah. Mulai kon turun jaba Buasih langsung guyu alhamdulillah. Alhamdulillah piye kula ameng-ameng nyawane kok ya.
luar biasa. Ki salam-salam sapa pagelaran malam ini juga disiarkan langsung channel YouTube Asta Brata Media. Jadi sing gak bisa datang di lokasi bisa memantau lumantar channel YouTube nggih. Alhamdulillah. Dadi ora mung ana ing Sugihwaras sing kepareng mantau wong sak donya kepareng mirsani. Nggih. Yo iki kan dijumenengke nggih. Nggih, siap. Oke. Yo, kanggo pemanasan Dik Niken, racikno sing hebat, yo beri musik biar hebat. Ayo. Ayo, Dik Niken jumeneng untuk menghibur karepen suasana tambah gayeng, tambah regeng ngancani Mas Gareng. Ayo. Dalam Imron Akbar. Imron. Lho Mas sabar ta ngomong. Piye Mas? Iman iki lho kuat tapi Imron sing gak kuat. Jenenge kok akeh men Imron. Kamu jangan namanya jangan Imron. Apa? Ndar Gombes. Ndar Gombes kok. Utun. Lah ya kuwi jenengku kabeh kowe. Piye jenenge Akbar kabeh? Gurune. Anu gumantung keadaan jenenge. Gumantung cuaca dan keadaan. Niken. Ceblok, Nduk. Ini mengucapkan salam dulu. Lah. Iya. Assalamualaikum. Ya toh. Awas lho polahane. Rumah sakit tebih mboten nggih. Adoh. Oh. Wes. Lah kaya patung. Monggo ingkang badhe ngersakaken seret-seretan anake. Kaya patung sapi son ageng. Saya mengucapkan selamat. Disawang to Dem motone. Wah, matamu dhewe. Aku dimatakno lho enak kok gantenge kaya ngene kok. Oh, jenenge Saliman kene Mas. Oh iya. Kero nggih to. Nggih, Gareng niku kero. Gareng iki kero. Lho. Lah tanganmu kok ireng. Sindian ayu-ayu ra gelem iso. Nggih, minal aizin wal faizin, luputmu ya Dik, tak sepurane. Kualek cangkemmu. Luputku dhe sepira-pira aku njaluk sepura marang sederamu lho ngono. Luputmu Dik, sepira-pira luputmu tak sepurane. Bener kuwi. Sing tuwe akeh salahe, sing nom njaluk sangune. Lah. Nggawa dhuwit ora? Wah, biar wae lagi pisan dipalak kowe. Sik genah. Lemah Orang tua itu sebagai senior apalagi sampean ini Gareng wis lama wis suwi ketemu aku yo gak pisan pindho wis ping bola-balik ketemu enek ping 5 ya toh setahun pisan aku rong tau lho sing jenenge mbok sangoni pisan nek kamangka wong bar nyangone aku rezekine mesti akeh syukur kowe nyangone awakmu rezekine akeh sorry ye weh nyapa kok sorry ye iki lho bojoku dhewe ra tak sangoni kok ben modar kok itu tidak boleh lelaki apa itu kayak gitu ndak boleh seneni nduk rungono wi ora oleh rungono Mas kok iso aku yang dinamakan lelaki itu apalagi wis bebojoan wis nikah jenenge duwite wong lanang kabeh kudu bruk ning gone wong wedok bah kowe dintekne bah ora bah ditabung bah ora. Nah ayo tuh rezeki lelaki. Iya nduk. Ngono kupingmu wis ngene. Raimu dhewe. Malah ngrai-ngraino wong. Lek sampean ngono wis omah-omah lha Mas Akbar urung. Nah. Ini harus diberi contoh Pak Dik. Mungkin lho. Contohne aku ki. Lah, apa ya mbok brukne wong wedok? Duitmu apa ya mbok brukne wong wedok? Alah bayarane mbah ngono. Ngomong bayarane ora ndang ngomong ngono. Ora bayaran. Kakean nek nyelempitne dhuwit dana kenakalan niku. Nduk, Niken. Kuwi lho. Iki minal aidin wal faidin sing bener. Nah, iki supaya becik ya toh. Supaya becik iki ya kudu enek tokohe bapak, ibu, anak kuwi lagi pas. Betul. Ngono. Bapak, ibu, bapak, ibu, anak. Bapak, ibu, anak. Maksudnya iki anu no, simulasi sungkeman biar buat jadi contoh orang banyak kaula muda semuanya. Terus. Suasananya masih di alal bihalal. Iya. Oh, ngene ya, wis piye? Kan Dik Niken paling muda di antara bertiga. Iya, betul. Aku paling tua. Tuamu kono. Oh, ya nanti ganti-gantian peran. Iya. Tapi aku dadi bapak sih. Bapak. Heeh. Aku. Dik Niken anak. Aku gak ibu. Nanti. Kan ada bapak sama ibu. Nanti dijol-jol. Aku nanti di bapaknya juga. Iya. Berarti aku punya no.
Hei, punya apa? Punya apa toh Ken? Punya brengos. Oh iya, bapak. Ya nanti ambil brengos saya nanti ya. Aku bapak sih. Bapak, Dik Niken anak. anak, Mas Gareng ibu. Ibu. Ah, Ya. nganggo kutung. Kamu pakai jilbab. Jilbab apa? Iya. Yo. Selendangnya. Jilbatan sih. Jilbaban copot lah. alah. Ini simmer loh. Lah simmer. Di tahun 2024 simmer. Iya. Tahu gak Simmer. Aku udah ini Rambutnya Mas. diore ora iki? Diore. Yo. Iya no, iya. Diore. Kamu punya rambut. Rambutnya yang di bawah. Iya. Rambut sing banyak kok aja kan yo. Kok Iya. baunya badek toh Badek rambutnya. Eh, Ini ndak keramas. kamu ini itu gimbal. kalau ngomong itu yang cangkemnya itu yang jangan gitu dong. Apa? Ampunan. Oh, dalang kok dijejeli tangannya lho. Ya lagi iki jenenge dalang ora kajen ya iki. Biasanya aku dijejeli ya anu nih. Ah. Itu maksudnya itu. Ayo. Nah, ayo itu itu Ini ya. karetnya. Kudungnya dikasih kudung. Aku ini ada setnya enggak? Enggak ada set. Set kuwi aku menungso kok set nduk. Jamput. Wah, Jan. Ideh ayune. Ya Allah kabar kolu mbak iki. Ora apa-apa, gampet-ampet. Monggo ingkang badhe ngersakaken iki Oh, Mas. gampet-ampet. Gratis ongkir. Kamu ndak bawa kipas gitu biar cantik. Lah, penayu dah aja. Ya Allah, ya Allah. Kajian lah. Monggo ingkang badhe ngersakaken monggo 15.000. Sak pijete monggo. Ora ndek dhuwit ya sok mber apa-apa 5 wulan kas. Yarne. Masa mbokku dadi genggek ngene. Genggek piye? Lah pi nyapa tawa-tawa. Ki meranke suarane wong wedok. Upama kene. Duduk sini. Kamu jadi ibu dulu. Ibu. Aku jadi bapak. Mas Akbar malah ngono ya. Apa? Dek nih kan? Iya. Mas Akbar saiki selerane maleh karo aku. Rapopo. Kamu jangan sakit hati ya. Rapopo Rita lek gelem jajal to sebulan golek anu wae dipateni Akbar. Ora dipateni Sekarno Gunung Kawi kuwi ya. Mangsaku, ayo anu wae, ketoprak tipis-tipis. Duduk. Wah, oke. Jare Ramadan. Ya Ramadan. Masa Ramadan enak ketoprak. Ramadan Jawa iki. Heeh. Oh, iki. Buah. Pak ne. Apa bune? Ki wis lebaran. Ngenteni anak ya, ngenteni anak rene acarane sungkeman. Atiku karo ronto-ronto Pak ne. Duwe anak wedok siji. Kok ya nganti sakmene kok urung sungkem karo awak sakloron to. Iya. Lambe godir. Matane. Ayo, lagi lho anake dhewe wis. Lho, lah kae anake dhewe sing teko. Ya. Londone kendone kendor. Ya. Kene Nduk. Aku to. No. Ayahku to. Oh, aku dadi anake. Anake Toprak gak tau payu yo ngene iki. Semeneng iki su anu ki ketoprak anyar. Sungkem bapake dhisik, Nduk. Sungkem Iki bapak. pomone anake bar dolan terus mari ngono apa jenenge mara ndek omah. Ayo. Iki pomone anake aku dolan sik ya, Mas. Iya. Kok terus mari ngono mara ning omah ki omahe kan. Iya. Kita dolan sik ya. Saiki wayahe teko kok dolan sik. Bacok wong meko. Assalamualaikum Bunda Ayah. Waalaikumsalam. Minal izin Bapak izin mohon maaf lahir dan batin. Oh ning bapak sik. Aduh. Bapak. Minal Izin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Iya. Sepira gedene lupute Bapak. Muga-muga Bapak iso mlebu swarga. Iso malah nyedakke wong tuwa. Ya ora kan doa terbaik. Ya, aku sing tuwa sing akeh lupute ya, Nok. Apane aku cah lanang ya to, mergo wanita itu selalu benar. Ya. Aku jaluk sing ngapura ya. Weh. Kok malah cogat ning. Maaf ki bapak anak kok. Anak kok. Kok ngono? Sikut Bapak, apa, Nduk?
Bapak kan pernah salah sama aku. Iya. Jadi Bapak harusnya minta maaf sama aku. Iya. Kan aku enggak pernah salah. Oh iya. Cuk. Sini sungkem sini. Hei. Bapak jahat. Enggak asik. Iya, kok gak asik ya. Wes salim bapak wes sungkem wes. Lho kok ndak dicium? Lho kok kuale. Sing nyium tangan kuwi. Nah, saiki ganti ibu. Nangis nangis ora apa-apa, haru. Rupane ibu. Surga di telapak kaki. Betul. Surga di telapak kaki. Disungkemi anake kok malah ngalih lho. Kalau namanya suami istri, Sungkem semua. surga di telapak kaki suami. Heeh. Ibu. Lah, mbok ya sing apik ibu iki. Apik awakku remuk. Golek sego samplokane. Urung saliman lho. Urung saliman oleh Oh, anu iya, wis iya, nyerah. iya. Salim sih. Bu, Oke. nyuwun Iya, sewu. Heeh. Mugi-mugi panjenengan tansah apa? Aku ndak ndek salah Mbak Ibu ngarai. Ya ampun ibu nangis ya Allah, Ya nangis. Allah. Ibu panik lho ya Allah nangis. Nangis ibu nangis diusapi diusapi. Gah. Nyapa ini? Aku mau nang ngene iki dadi gue. Oh ganti peran. Ora kajen. Ganti peran. Ganti Kamu peran. mau jadi apa? Aku dadi Aku anak. sama anak. Iki bapak ibu. Iki ibu, Kowe bapak. aku. Bapak. Aku Sama anak sih ya. anak. Oh, iya. Oke. Kowe metumu keri panggahan. Oh iya. Ya, Telan sih. Aku anak karo ibu. Modar wong loro. Oke. Tedok. Gedung. Bu. Piye sayang? Anakku tersayang. Please deh. Kalian itu gimana tik? Anak ora apa-apa. Ibu. Dalem anakku. Ibu. Ket biyen ora enek perubahan iki. Ayo. Maksudnya ini kan kita sudah mendekati bulan Ramadan. Tapi kita kan besok kan sungkeman ibu. Iya. Aku kemarin mendengar dari suara tetangga, Kenapa, Le? bapak malam takbir malah karaokean bu. Mosok to, Le? Malam takbir pamite bapak malah bapak Bapak nyapa? karaokean. Bapak karaoke. Orang malah takbiran, orang malah menyambut Mosok tahun toh? baru malah karaokean bu. Bapakmu sing wajahe kaya nyambek wi. Gelem karaokean. Karaokean. Ora malah ge nyangoni kowe. Ora belas bu, belas ora disangoni THR belas. Bapakmu wi. Mosok to bapakmu wi? Aduh dah. Kok bangga? Tenang. Aja nyebut jenenge Nikan Salindrek. Lah urung wajahmu remuk le. Syukur pak we, mongko we mudar. Mulai. Wani ngancik omahku lek ra remuk dasmu. Piye to, Lek ra we ngalih. Ha iki. Piye to ki? Ngalih. Takbiran. Riyo renek bapak ra apa-apa penting kowe bongko. Bar. Takbiran. Woi. Apa? Bapak. Bapak opo? Ya toh? Bener toh? Bapak Opo? nyapa le bapak? Kerasa nyedek aku tak utal dasmu. Karaokean karo LC katok sak mene-mene. Modar ki kok aku. Wes, wes, mau aku. Ini kurang apa to, Mas? Aku kurang apa? Syukur we. Aku kurang apa, Mas? Apa kurangku? Apa aku gak ono apa-apane? Padahal wis tak apa-apane. Wes piye? Ganti peran Aku dadi bapak ora kajen. Iki pergantian pemainnya ning nggur karek siji lho. Karek siji nggone. Kowe dadi anak. Wah, aku dadi anak. Lah dadi anak iki mesti disayang. Sangoni. Sapira salah anake mesti iki lho cocok aku nek dadi anak seneng aku. tangkap Mas Sabar. Dadi anak. Ayo, Duduk lah, dhewe bapak ibu. Ibu. Pak nih. Ya.
Piye, Buke? Bar iki sungkeman. Heeh. Iki ditata sing rapi. Ben ora ireng kabeh. Nek kangen tak wedaki to sini. Ibu, Ibu. Piye, Pak? Iki malam takbir. Yuk. Malam takbir kuwi sunah Rasule. Oh. Maksudnya takbiran. Tapi aku krungu suarane tangga. Nyapa Pak Bu. nih? Ya ampun. Urung Oh. anake dhewe. Anake nyapa to nyapa urung apa-apane kok wis anake dhewe. Nyapa Pak nih? Anake dhewe kan wingi kan pamite dina iki takbiran. Terus. Tapi jarine tangga sampe ngomah bengi iki malah balapan. Bapak sapa sing ora wirang? Dek mau ki tak VC ki takbir keliling lho Pak. Assalamualaikum. Saya menengah sik ning kono sik. Wis syukur wis. Pamite iki takbiran. Takbir keliling Ah, ki wis lho. mbok VC iki takbir. Wis tak VC. Jarine tangga sampe ngomah ki lho. Jare tangga sampe ngomah ki malah balapan karo kancane, dem-deman karo kancane. Larangan kok adalah perintah kaya bapake ngono dem-deman ngono. Wah, ora nek aku. Sapa wong tuwa sing ora wirang? Pencemaran nama baik jenenge awake dhewe malah elek ngene iki. Ya apa ora? Ya Allah Pakne wis gak pisan pindho lho ngono kuwi. Padahal sesuk bodo ran ning ngapuran saling memaafkan kok anake dhewe tetep gawe ulah. Piye ngono kuwi? Sampeyan iso ngomongi anake ora? Ya karo kowe ya, Bu. Iya, Ya karo kowe. Turun lho, lah kae anake, lah kae lho. Ah, weh. Anakku rene rene. Kangen di. Takbiran. Ngendi? Takbiran, Bu. Teko ngendi? Takbiran. Ketemu teko ndi? Takbir. Tekoni cangkeme kok moyang nang iki. Muter kowe. Takbir apa takbir? Takbir apa takbir? Ding ding nang ding ding tang. Bu, aja ngene, Bu. Malah buke ngono. Aku takbiran lho, Bu. Atas sono, Pak, atas sono, Pak. Takbiran kok mripate abang. Takbiran kok matane abang. Lambene kok mambu. Nambene kok mambu naga. Heeh. Aku ki Kok ngono. wajahnya kaya naga ya kan. Heeh. Nah yo Ah, bapakku ya naga. ngawur. Aku iki ula cilik. Piye? Kowe ngaku Kowe ora? ngaku apa tak sodet? Aku lho takbiran Aku apa tenan, tak Pak. dah? Takbiran apa mendem? Takbiran, Pak. Ya Allah, ya Allah. Maling nek rung bonyok, kuwi mesti rung gelem ngaku, Kowe takbiran apa takbiran? Iki sandale sapa iki? Selopku. Takbiran apa takbiran? Takbir. Takbir ngaku kowe mendem. Ngaku parah ayo Yakin, kita Pak. ini Bu, anak aku teleke lho iki. Anak teleke lho iki. Ya ora, Nduk. Ora. Aku Ampunen dine to. telek tenan. Ayo, kowe ngaku apa ora? Ngaku apa tak pecuti? Ayo. Aku takbiran kok. Ayo. Takbiran apa mendem? Apa balapan? Jare pamit tak bocah kok ora iso, dikandani wong grek. Wis, Pak, wis, Pak, wis, Pak, wis, Pak. Rumangane apa? Bapak, Ayo, wis, Pak. mikir ora? Bapak wis, Pak. Rupane kok ngece. Bapak wis, Pak. Ngece. Bapak, takbiran. Bapak. Aku gocelono. Aku gocelono. Lho wis, Pak, wis, Pak. Tak aku apa sing mateni, Pak? Walah bangetan ta ya. Ngene bojoku mentelemangan kayane, ya Allah, ya Allah. Piye? Mangko dindiu gak bener, bapak ra bener, mak ra bener, anak ra bener. Dilanjut apa lagi? Sungkemane dilanjut ora? Gak wis, jan. Nyapa? Ora sungkem-sungkem rata jaran aku. Sono. Lah nyapa? Gelem diterusne yo, gelem kok tawaku. Iya. Kok marah-marah toh? Kuwi lho. Piye iki namanya tidak profesional Tidak kerja? lah. Kuwi lho. Gimana sih? Profesional sih profesional, tapi ini awak saya remek, gepui. Rumangsa. Aku arep males karo dalange sing opahe kono. Sampai aku kurang ajar mulai ra bayaran. Saiki sampean dadi apa? Wis entek Dadi apa? Aku wis gak dadi-dadian gak pateken aku. Dadi gareng. Dadi gareng. Topine ae digosek ini. to, topine Topine digosek. digosek ben Heeh, nek ngono malah ora kaya gareng. ben ra kaya Power Kuwi lho Rangers. jane rinjinge sapa kuwi jane iso digawa ning dhuwur panggung kuwi lho. Bah rinjinge nggon rias mau. Mawur ngene tuan rumah barang mbok gawa. Ora, ono kok. Tase sapa kuwi? Tase simer-simer.
Tak ngadai sandal lumayan. Topine dienggo sik to, topine goreng lho. Heeh. Dikerencet sik. Ah, ngono. Walah, alah kaya ayu-ayuwon mangsamu. Kowe iki kaya penyanyi rock ngono kae. Terus karo rambutnya di apa? Diure, dijambak. Diure terus dijambak. Ayo. Wah, piye? Kok nyambut gawe rong ngantek anu suwi kok wis rupane celonengan ki lho. Ora perkara kuwi lho diobo-obo awakmu karo niken iki. Ya ora ya sepurane ya Pak De, sepurane sampe Bus. Narpati tuwin Nariswara Kresna halanggunging tresnane marang Dyah Panon Jinawi. Sajake kowe wis bosen urip. Kowe wis bosen ngemut legining kula jeleh nyawang soroting srengenge. Wani ngadepi Nalendra Mandura Prabu Baladewa. Sing kula maneni dudu Prabu Baladewani, ning sing kula maneni tumindak paduka ingkang sewenang-wenang. Ora nyawang wong pangkat apa wong melarat yen isih ngajeni sapadaning urip, Petruk ya bakal ngajeni. Ning yen Sugiya kaya ngapa karo wong cilik sewiyah-wiyah, Petruk ora bakal mundur. Kowe ora wedi mati musuh tanding karo Prabu Baladewa. Pati uripe manungsa menika pinurba panguwasaning Gusti sing gelar jagat, ngoten. Kenang apa Petruk kok wani karo Prabu Baladewa? Kenang apa Petruk kok ora wedi mati? Mergo bengi iki lakone dudu matine Petruk, ngono. Wih. Serep nyawamu. Serep nyawamu. Ayo. Mangketok saking Adijaya kawijayan sampeyan. Mati saiki apa sesuk ndak anggap padha wae. Sapa bener bakal jejer, sapa salah bakal seleh. Wih. Rolong nenggala jengkelang Pandhawa piangsat elek. Ayo. Sida mateni Petruk apa ora kok malah bingung dhewe.
Bajiret iki nenggal aku ngendi? Mau ketoke tak cangking iki. Digolok ning dalan kuwi. Ora ana nenggala Lugara sing bakal ngilangi nyawamu, bangsat. Piye to iki arep gelut malah rebyek dhewe. Lugaraku ya ilang. Wah, iki jane sing nyolong sapa iki? Wah. Wis jelas nenggala karo Lugaramu colong anakmu kuwi. Hah? Colong wisata didol sak payu-payune. Wah, ketrawasan Baladewa kewirangan. Kumpul padang gedhe sayang gongkara gadane Rama Padmabit Ndara Jodipati Ndara Bimasena. Iya Petruk, lerenana anggonmu padha regejekan karo Koko Prabu Baladewa. Wah, nyuwun pangapunten Ndara. Upami sinuwun Mandura mboten ngawiti Petruk nggih mboten badhe ngladeni. Aja padha nyalahke siji lan sijine. Kabeh keputusan babagan sapa kang disili wujute Jamus Kalimasada bakal diwedharake bendaramu Puntadewa nyebar Godhongkara. Sabar sawetara. Samar pamoring suksma sinukmaya winahya ing asepi sinimpen telenging kalbu. Kados pundi cetanipun Ndara? Ndara sinuwun Prabu Puntadewa. Petruk sabubare panjenengan ingsun tapa brata maladyaning mring Gusti Kang Mahanasa. Ana wangsit kang tak tampa, wangsit mau awujud pitukon utawa syarat. Maknanipun kados pundi lho sinuwun? Ora ngemungake kowe lan Koko Prabu Baladewa sapa wae bakal tak ampili wujute Jamus Kalimasada. Lamun to bisa mujuti syarat ya kuwi wujude kembang kang aran Sekar Jatiwasesa. Sekar Jatiwasesa kapara nyata. Nyuwun inggih, menawi mekaten kalilan kula nyuwun pamit badhe wangsul wonten Karang Kadempel sapermatur dhateng Rama Semar babagan syarat wujuding Sekar Jatiwasesa menika sinuwun. Iya, sing ati-ati laku Petruk. Sekar Jatiwasesa ya wiwit Jabang nganti Cerapang Werkudara durung nate krungu kembang kok jenenge Sekar Jatiwasesa. Kembang kiriman apa piye kuwi? Duk. Nyatane wangsit sing tak tampa mangkono Yayi. Wis ayo enggal bali ana praja sapa wae kang bisa mujuti Sekar Jatiwasesa. Muga bisa andayani katentreman tumrap negara Ngamarta. Sarta dadi pancatan timbuling Yayi Janaka kang sawetara suwe ilang saka praja Ngamarta. Wis tak dawuh mbarep Kakang. Ora mikir Bangsa kasangka kendang kendeng, kalam
Nenggalani Robinus di ngasto mungging rengganing swantuna ya jagat dewa Bathara ya jagat Pramudita musuh Petruk sida kewirangan Baladewa pusakaku Nenggala lan Lugara iso ilang ki jane kepiye iki ora bakal ana sing bisa paring pitulung marang Baladewa kejaba mung adiku Yayi Kresna ing Dwarawati. Kresna aku tulung ana Kresna pusakaku Nenggala lan Lugara ilang Yayi.